Satu menunggu manungku puja sawa pujian studi wanari karso Gusti. Roko akak rima ing saweko as. Yeah, oh as yeah. Mbah Lurah matur sembahun. Ya, yos. Hati-hati Pak Peng, yo, yo, lintangi teko, lintangi teko. Kediri aja kabeh aja tur sore-sore kedok asale saka telo mata-ngantuk iku tambane delok jayangan tambane Allah kedok asale saka telo ayan raka badok mas atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono dik kadang janji aku bakal gelo
iya cahaya muda profesional audio kalau serang ingkang marang suara dengan sopan dengan dulu ya awas para wadya boleh gagak rimang amanunggal ciptara sarang karso wonten karo sopan dengan wiwit wakipun kalau segi ya es oh lo Tering-tering salah juni unin katur manung panjenengan sedaya ini nggih. Ada putra ing sakemparan. Katur alipun nggih katur manung panjenengan sedaya wadya bala panaraga. Kang sami mamangani yawiji wonten ing aditaning kepareng wadya bala. Ada. Mak. Iki ada bunyi lagi di sarengga. Abi Abdu wadya bala kala srenggi sesarengan wadya bala Uda Taruna Tamtama gagak rimang ayo ya Ambaan riyen Pak Gur. Ada mundur. Ngempos riyen. Lah iya tak ngempos riyen.
sing pos napanipun Kak? Ambekan. Mila sampun pos ya. Mboten nggih. Wilujeng hari Ramadan nggih. Atur dumateng warga agung Ponorogo. Alhamdulillah wilujeng rawuh wonten ing kitha Ponorogo. Nggih. Mugi-mugi kerasan. Amin. Nggih. Kerasan wonten panjenengan. Terus ngono kuwi lho. Ayo monggo. Yuk, yuk, semonggo. Sesarengan Wadyabala Tamtama. Gagah. Gagah. Rimang. Kita berdiri. Jangan
yo as yo kakak Rimam hidup diri Joko Sugi perawan melarat yo awang tuamu bang najan melarat ora apa-apa yo nduk tetep tawa yo wis mulya ya kuwi aku yo ora nyono lan ora yo yen sliramu teko palakrama kepeksa kae ning dhuwur kae
esuk tempe sorene dadi jale tresnamu mung abang-abang lambe kakak terima kita diri oh hey yo hey ha matur agunging panuwun semanuwun ndherekaken wilujeng tindak mugi tansah kalih sebayaning marga atur dumateng panjenenganipun Bapa Pur Mbah Pur warok gendeng genah lan mudeng wilujeng tindak Mbah wilujeng tindak matur agunging panuwun yeah, yeah, no, no, no,
ya
Mugia tansah lestari widodo budaya Jawi reok Ponorogo kemana mulai ini Wadyo Bolo Pecut Samandiman Mayang Koro original Taloh Wadyo Bolo Gagah Rimang kang dalu menika marsoan wonten ing ngarsa panjenengan sami Angene boyang amindo manungku puja astama puji astuti wonten ing ngarsa Gusti mugi laring adicara purwa madya wasana beda Kakak Rimang Kediri Katur dua tempat jenengan sedaya you aduh ing popo kemarin ngono dari Wadyo Bolo Kakak Rimang kang suwan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya ing samadhan nyuwun papaing rekah pangestu panjenengan Bapak Tulowo Kakak Rimang Santoso ya asyik Hati-hati oke Wadyo Bolo Kakak Rimang kita Kediri yo Ponorogo Bumi Nuswantara ya bebasan tanpa atraan
as ya. Ya. Apa Dwi matur sembah nuwun. Selepas penampilan dari teman-teman Kakak Rimang, Bapak Ibu penonton nanti akan dihibur bersama Mayang Koro original, masih tetap dari kota Kediri. Ada Mayang Koro original, Pecut Samandiman dan Kakak Rimang. Selepas ini panjenengan semuanya dapat menyaksikan penampilan dari teman-teman Mayang Koro original. Matur suwun. Jiwa ragaku kok burung kahormatan maprung rupa aning pinjul urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne omah mobil dok najan sesideman mesti kasebatan. Asik yo hei as paguyuban Eyang Ismoyo matur sembah nuwun. Eyang Ismoyo Bapak Lurah, Lurah Bapak Hanif matur sembah nuwun. Yo